Tampyak genyo sapi tindak ana wong Krida amboyong puspita adi sekar mayang sakembaran winastan kayu klepu dewa daru miwah jaya daru gedang mas apupus cindhi tepase pari jata kencana panjenengan Bapak Sutarno nggih Bapak RT ana wong Krida angane satriya sakembaran panjenengan Kang Mas Wandi miwah Kang Mas Likin kepareng angasta kembar mayang sakembaran ing sedya kepareng kapundi wujudipun puspita adi sekar mayang sakembaran lamun wis kapundi panjenengan Bapak Sutarno sang puspita adi sekar mayang sakembaran pangyayah kadya tontonan swarga loka candrani ing sedya kepareng jejangkepe tiyang Apala Rama jejangkeping paregyan Raina Piniji Hamboyong Sri Atmaja pinanganten jalur nggih Mas Bagus Wawan Nur Yanto ingkang tasih mapan wonten ing sasana busana ing sedya kepareng binoyong manjing wonten ing sasana Rinengga paregyan Raina Piniji dasar panjenengan Bapak Sutarno menika priyaga ingkang sampun lebda ing budayanipun pramila lamun hanawung Krida ubayane datan bale jani Monggo Bapak Sutarno Sri Atmaja pinanganten jalur negya binoyong manjing wonten ing sasana Rinengga Raina Piniji